Jos koloni ini aktif ora karuan. Ana sing teko, ana sing lunga, ana sing nggo polen, ana sing nggo nektar. Nektar ku bahan madu, polen gue serbuk sari bunga. Nih. Kata sini kembang puhung. Ini kembang puhung gue. Hai. Kae polene pok jagung. Kembang puhung merana-merana pohong. Jagung wis panen nggih. Kayak kembang pohong merana-merana kayak. Nah, kayak pohong kayak hasilnya madune melayan semu pahit. Jos.